Bismillahirrahmanirrahim. In hadza illa khuluqul awwalina wa ma nahnu bimu'adzabina fakadzdzabuhu fa ahlaknahum. Inna fi dzalika laayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. In hadza ay ma hadza. Ora ana te perkara sing kowe medhek-medhekno utawa sing gawe peringatan sira ay ma hadza. Allah iki perkara khawaftana. Kang ngekei peringatan panjenengan nak ing kita bihiklan ma ora ana iku illa khuluqul awwalin kecuali perilaku atau adate wong dhisik-dhisik. Sebagian qiraah illa khulqul awwalin ai ikhtilafuhum tegese gawe-gaweane para nabi wa kidhum lan kedustaane para nabi. Jare tiyang kafiru semua kebohongan para nabi. Wa fi qiraatin bi dhammil kha wal lam khuluqul awwalin ai ma hadza. Tegese ora ana apa iki Allah di perkara nahnu kang utahe kita ali ngatasé ladi. Min an la ba'sa saking yen ora ana ba'as iku maujud, ora ana tangi sangka kubur iku maujud illa khuluqul awwalin. Kecuali iku dadi watake para nabi-nabi dhisik utawa para fahame wong dhisik tabiatuhum. Tegese dadi watake wong akeh wa adatuhum lan adate wong akeh. Wa manahnu lan ora ana te kita hum adzabina lan wong sing bakal disiksa. Fakat dabu. Mongko ngorono sapa kaum adhu ing nabi bil adzabi lan anane siksa. Fa ahlaknahu mongko ngrusak ingsun hum ing kaum ad fid dunya ing dalem dunya birrihi lan angin. Inna fi dzalika la ayatan wa kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sami sedan termanane. Kadzabat gorohna sapa samudu kaum samud al mursalina ing pira-pira wong sing den utus. Isqala lahum akhuhum sholihun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiiun wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Atutrakuna niki dawuh Nabi Saleh, atutrakuna ana ta ora napa nggih? Atutrakuna ana ta den barno sira kabeh, ora den hisab sira kabeh. Fima ing dalam perkara haguna kang ing dalam kene minal khairi sanging kaapian aminina haling rasa sentosa kabeh, nyaman kabeh. Fi jannatin dalam pira-pira perkebunan wa uyunan pira-pira mata air wa zuru'an lan pira-pira tanduran wa nakhlin lan kurma. Taluha kang utawi napa pelepai utai kuncupe nakhel iku hadimun iku alus latifun tegese alus layinun tur nggih sami manane alus watan khituna lan natah sira utawa mengukir sira minal jibali sing pro-pro gunung mbok ukir buyutan hale dadi pro-pro omah tapi kena SD omah farihina hale wong sing sombong kabeh batirina tegese angkuh kabeh fikiratin farihin hadikina tegese pinter kabeh maksudnya nak gawe ku apik kabeh. Fataku mongko wedi sira kabeh Allah ing Allah wa atiun anu ato sira kabeh ning ingsun. Fima ing dalam perkara amar tukang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi iklan ma. Wala tutiulan aja nurut sira kabeh amrul musrifina ing perintahe wong sing nglakoni berlebihan. Alladzina rupane wong akeh yusiduna kang rusak sapa ladina fil ardi ing dalam bumi. Manane rusak bumi bil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat. Wala yuslihuna lan orang nglakoni perbaikan sapa ngakeh bitaatilas lan nglakoni taat ning Allah. Kalu padha jawab sapa kaum Samud innama anta musne te sira menawa saharin saking sange wong sing disihir kabeh. Alladzina rupane wong akeh saharu kang padha nyihir sapa ladina kafiran wong akeh. Hatta khulaba singgo ngalahno sapa Nabi Saleh ala aklihi mengatasi akale wong akeh. Ma anta ora ana te sira aidon iku ila basarun kecuali manusa misluna kang persis seperti kita fati bi ayatin. Mongko nek ana sira biatin kelan ayat ing kuntalamun ana sira subhanahu wa minasodikina ngasing sing bener kabeh fi risalatika ing dalem kowe kautus sira. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu hadhihi naqatul laha syirbun. Hadhihi utawi iki ku naqatun iku unta. Laha kang iku tetep keduwe unta atau berhak keduwe naqas syirbun uti bagian ngombe nasibun tekse bagian minal ma'i sanging banyu. Walakum lan berhak kedhe sira kabeh sirbu ya menutai jatah ngombe maklumen kang wis ditentokno. Wala tamassuha lan aja nyekel sira ha ing nakoh bisuken kelan elek fa khudaku mongko ngalap ing sira kabeh apa adzabun siksa adzabu ya menapa siksane dina adimin kang gedhe. Maknane adimin gedhe iku mergo bi idzamil adzabi sebab gedhene siksa. Fa aqaruha mongko padha nyembelih sapa kaum Nabi Saleh ha ing nakoh aqaruha tegese nyembelih hak nako sapa ba'dum sebagiane kaum Samud biridhum kelan persetujuane kaum Samud. Fa asbahu mongko dadi sapa kaum Samud nadimina halikatun kabeh ala kriya ngatese nyembelih nako. Fa akhudhahumul adab mongko ngalap ing kaum Samud apa adab siksa al maudu kang den janjekno apa bihi adab.
fahuliku to fahalaku mongko padha rusak sapa kaum Samud. Inna fi dzalika laayah wa ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Terus niki kula terangno kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku nderek kawasan Madinah lho, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Qura Saleh. Napa Qura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nah Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf nih. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran id anzara qaumahu bil Ahqaf. Paham ya? Teng pundi? Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mbok niki rungokno. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak ndamel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niki rungokno tenan nggih. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiyang-tiyang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungokno tenan. Dados kaum Mekah, tiyang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiyang-tiyang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rungono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rungono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soale kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru, afalam napa yasir. Niki rumono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Firaun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Firaun sakbalane tenggelam teng Laut napa Merah. Jadi barokah tiang keluyuran niku situs-situs sejarah niku kathah sing terungkap. Lah mbah-mbahe Kanjeng Nabi niku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbahe Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Nggih tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusoyin litaqasihi fi biladi qudoatal qasiya. Darani kusoi mergo seneng napa keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben napa? Keluyuran. Nanti kita kai kesempatan keluyuran itu paham ya. Mau nanti duit ya keluyuran. Ben iso itibar. Tapi ojo katut tok Kalimantan paham ya. Soale keluyuran ngono ae rasa katut. Jadi keluyuran ngono. Dadi awalam yasiru itu penting. Afalam yasiru nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu.
Sampai kula nu maca kitab sing nerangno geografis. Ini ku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kayak wong keluyuran. Cara ora ana wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong keluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran, iku pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Yordan iku Syam rene dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, ada semua coba bakhiro kani satu nopo bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Temeriku rohibu bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib mengajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, kila 12 tahun. Pokoknya ulama di sini senengane kila, gak kila itu perkaranya rano akte. Mulai kalau nanti debat yang bisa niki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget ora timo saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalagh serah mikir, harus badi mulutan, serah tahu mikir. Nah aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak Bak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rola. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham nggak maksudnya? Lah rumah samu ning berjanji apa ana kepastian tanggal rolas kan ya wakilah sampai nggih mboten. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyo ahli ge. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Sapar mulut. Pantes lah dielokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Dar haji wada Nabi namung sugeng 66 hari, berarti besar Suro, Sapar, Mulo. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan. Melok suwi kan rolas kalong 3 kan melok 9. Ning kelahirannya melok 9. Tapi ning kapundhute mau ngicipi 3. Paham nggih? Lah anak mungkasir gak dihitung berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung. Berarti kena emos wida. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti. Lho ndak saiki misale saiki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Udah mikir deh Mas. Oh aku seru angger wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane iku. Mulane aku mbek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Wis kelakuane wong zuhud ngono iku. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 09.00 bari jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti deh. Kalau ngitungnya dia mesti 9, 10, 11 serah. Aku wis serah. Kelakuane wong kene iki serah. Mau pertama muni papat deh. Wah aku serah kelakuane. Ayo kudu tobat kan. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama. Aku sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Nah mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau suwida. Paham sih.
Kena ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kok udah bojone mau ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00 11 11. Aku nih gak usah isin tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran. Asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun Samsiyah, qamar dadi taun qamariyah. Asy-syamsu wal qamaru lan kula nangis tenan. Suwi tok ruyah pokoke hadise Nabi ruyah, suwi tok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lha wong kok ngedu Kanjeng Nabi mbek Allah iku piye kan? Lah memang samu Kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Sapa? Mereka kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Sekadis. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ruyah ilmune Kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng dibak teng bar janji niku diterangno wakila. Perkarane ana sekian Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal 1-ne beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Mung tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhire tiyang mau mikir, iya Pak Bae. Lah iya kowe iku sing mbok delok delala versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama. Dadi kilane kurang akeh, aku iku ulama roh kilake. Lah mulane ciri utama ulama roh khilaf akeh. Dadi sekian kemungkinan fi malam yujad fihi nasun sharifun dalam hal sing gak ono nas sorry. Kalau gak ada nas sorry kemungkinan itu banyak sekali. Ya saya tak takoki misalnya Kanjeng Nabi moro Madinah itu tanggal berapa? Saiki dadi 13 Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 sih, 507 pinten. Ngono kabudute iku melok tahun pinten. Hijrah iku pinten 610 pinten nggih. Sing tanggalan Masehi ne. Gak tau mikir to Mas nggih. 610-an nggih. Napa bik saya 610 bik sapa? Bik saya kados. Bik saya 610. Berarti nak bisa 610 nggih hijrahe 600 ditambahi 13 lah misal. Nggih to nggih. Nabi dadi nabi te Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku nak srengenge kulon pohonnya melok kok kulon, nggak nyiupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Dadi Rahibu Bakhira tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate afi ainaihi khumratun niku sing didelok istidharon lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku bareng didelok faqala na'am fahaqqala hi magunahu berarti jelas ini nabi. Abu Thalib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten niki anak kula. Bakhira bantah terus semua alamat nabi itu ada kecuali satu ini anake jenengan. Lha takok malih niki sinten. Ini kan anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira. Kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkarane semua alamat data wis lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anake sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya diwambung. Barokah ngluyur. Terus
Ora Ibu Besar disaran ponakamu gawa muleh. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Dadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namine Yasrib. Dadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna tengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, tengene Ariha Ilya, tengene sakniki dari Israel Ariha Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapati ngluyur. Ning omah wae terus tambah ra tau metu tambah keramat. Sing suwan wae terus duwe akeh. Suweneng wis bar wis critane. Ya ora apa-apa iku hae paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento paham. Ya wis iku. Qur'ane koke awalam yasiru afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Wae wong saleh kudu ana mlaku-mlaku ben fayang duru nak gak yasiru ya ora iso fayang duru. Mloka mlaku ben ana nadzure, ana mikire. Mulane Imam Syafi'i mau mangkel tau ngaji teng Yaman. Tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula mun crita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Iki cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmu dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning daleme juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel. Nak aja manggon kamar kene abdi ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Jika imangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab firasat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari udah dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mau bayar musakmono regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kue nak iso ora sekedar banyu tapi banyu anget go adus kue. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitabnya iso diobong. Ras itu jebule berkitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono. Kepotone pol dekne tau darani wong ku apik. Sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i ku saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Mana kalau nu jadi cita-cita, cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini, kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah, seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Al-Adini rawuh teng Sidogiri, lah kalau pas sedikit. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu Marhafid ada majelis muasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolati samun tek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub. Orang ono tolati samsu, orang ono gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas.
Dan itu diukur dengan Ka'bah itu umpama Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarudul, anak pas. Madepe ning ndi jajan. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Itu kan ya barokah ngluyur. Nek ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Marostil Kiblat itu. Mei ya. Mei ya. Mei sama Juli ya. Nggih. Juli Mei mesti loro. Ya mesti tapi setahun mesti pemindo. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah ya, paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17 ya. Pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan sampai Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketoke ora terpelajar. Pokoke nek tak hafal lagi padha-padha mirip bener ya ora untuk mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong luyur. Dan lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak luyur. Mergo kabeh donya iku seperti itu. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nek mepet ngalor ku sing kidul rapati panas, nek mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim shawaif, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku barokah wong luyur. Dadi riyen ora ana falak tapi barokah wong luyur ku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunya iku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Mulane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasoi. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah, maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita, ana sawa. Dadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham mos ya nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi ben paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong dagang terus go duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa duwe. Iku sekunane iku. Aja kok teko terus duwe entek. Lah iku perkara. Jadi pangeran itu wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo duwe iku sing dadekno atamahum minju. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum min. Saiki ilmu ngene iki sedonter. Wangsane Quran tradisional pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sido jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya terus pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet. Tadi kan 100 juta. Kalau riba tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik itu 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta.
Sekarang kalau saya bek secara halan, tanggo kulak wedhus, misalnya wedhus poel itu tanggo kulak 2 juta. Tak dol 200, 2,5 juta atau wis 2,2 juta lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan. Kalau transaksinya itu halan cash tiap pasar kewan sanggep bae berarti pinten 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%, iku jek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta kan. Lah iya barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe 1 juta. Nah nggo bek halan iso berarti per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenae jek 40 kebodhon 50% wae lah. Jek 20 juta. Tak bulan pertama kedua jek goblok kebodhon, mosok bulan kelima jek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halan yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Madinah. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Madinah iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu ndekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki lha jenengan tetep sugih. Kowe ro sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya sing penting cash dekne mau resiko duit digawa wong. Biasane tak kobal wong minami. Dadi kayak kudu ro. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine baik iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan sing nulis sing nyatet terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul." Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Jangan ngancam, bahwa riba itu dosa gede. Iya, banyak dosa gede. Tapi goblok ya dosa gede. Delok nih kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoknya nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup. Islam tutup. Kok Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir lho innamal bai'u mislu riba. Wong baik iku mek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Bek kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek bathi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u mislu bedane apa bek riba padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing marai Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefoto ngamen go maksiat ta iki. Paham sih kalau maksud. Ya riba itu dosa gede, tapi
Gede-gedene dosa. Elek-elek maksiat niku goblok. Tapi sampean aja nyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean wis oleh ngrasa pinter, piye-piye ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak, dhuwit penting ya wis pinter, ngene iku wis pinter. Nek ana geni ora mbok pangan wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama itu kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Misale ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utange riba wong mlayu wae piye jajal. Wis 100 juta mbok utangno janji dikai ibu gak jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halal. Sing napa? Cash. Lha iso bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misale mau nggih 2 juta wedhus poel, tiap wedhus kowe mek badhe 200 itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi badhe 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih. Tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet. Lah tapi nek tiap 2 juta badhe 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 nggih. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah, 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50. 100 juta. Cek apa ya? Wah, kakean Kang ngitungnya kok terus. Tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Iku berapa Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari gitu. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Suwida. Wes kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam, wis kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis rasa ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau swidak ya per bulan ya. Kebodhon 50%, isih pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halan. Ya kan ra sumelang barang digowo urung bayar, semua transaksi cash. Oh gagal kan, mulai ra ngarat usir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. 3 ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Mus kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badhe pinten, Bu? 12 juta nggih. Yo langit mek bumi kan 300 suwida kok banding. Kowe dadi ulama nganti paham ngene iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhir akeh riba. Wis rusak kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati ya. Tak omongi balana jenengan foto sasa juk mati sing urip sing alalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing lawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya, jadi barang haram itu iso dilawan mbek barang halal. Ngerja al-haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nak bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al-haqqu mesti wa zahaqal batil. Mari ulama iku kudu mikir. Mau jaman mbok sowani, mari ora iso mikir. Ruwet mari. Kan kula rapati seneng tamu, tapi yo hormat karo tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane kanjeng Nabi nek ditamoni suwe-suwe ku mau mlaku. Mergo dawuhe Quran wala musta'nisina li hadis. Yen nek sowan Nabi aja suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'din nabiyya fayastahi minkum. Nabi mbok jagungan suwe-suwe ku yo lara atine, tapi ape ngomong isin. Lah aku kan gak nabi, ngomong terus terang ae. Ora repot.
Artinya nabi sopan kan mencen nabi, wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong wae. Ke ulama ini warasatul anbiya. Lane dawuh Imam Sa'roni, aku nanti tamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku tak jak jagungan asik, kuatir ganggu dekne eling pangeran. Nak sing tamu ku ora soleh, aku krungu hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan dua pangkat dua donya, disowani tiyang kepengin dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepengin dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi napa? Ana wong di pom loro, pangesune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae hadayan, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula Gus 100 juta kepen saged nyaur dongan. Lho ngaku diutang 2 juta besok nyaur mbok ora. Ya, iku udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sowan Nabi kok ngomong ngalor ngidul inna dzalikum kana yudzin nabiyya fayastahyi minkum. Lan nek sowan Nabi sak kadare yo nek sebar yo fa idza ta'imtum fantasiru wala musta'nisina ihatina. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ana Nabi ku ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya. Yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa B itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Auliya teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap B ini napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur, seneng kula kok. Akhirnya kula ngaji tak terang, wong iki lagi sadar. Lho kowe di modal 1 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong era ini ketok mesum, dada yakin ya. Apa meneh multi level walah malah. Ana kanan kiri woin macam-macam serba ra karuan. Serba ra karuan. Aku ora pengalaman, Kang kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ana Gus. Waduh kadang piye. Ya kula paling jawaban, jenengan wis ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sampeyan saiki yakin nah bendere pangeran wa halallahu bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dagang bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Jadi gerakan bek cash, ana cash ana tambahan bek cash. Menang. Wes pokoke cash menang. Paham ya dilatih. Nggih dilatih. Wis kok sithik, paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin nak bek iku luwih prospek tinimbang napa? Paham ya, terus kalau suwon wae ngaji ku bil ilmi ya. Sing khusuk ya ben tetep khusuk wajib mbok hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa semeneng ae ora usah fatwa ruwet. Mari napa? Ruwet. Dadi barokah ngluyur iku penting. Mergo roh napa roh perbandingan. Lah mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Mulane disebut summiya bi qusayyin litakhosi fi biladi qudu'atal Qosiyah. Diarani Qosiyah itu maknane Qosiyah itu adoh. Diarani Mbah Kusoy mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh. Terus wong darani Khadra. Lah pas Quran cerita kaum Ad gak janggal pancen gone iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Ad iku ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi ya repot.
Tapi barokah ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mane apa iku seneng mbek tiang-tiang loro. Mulane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India lho Gujarat cara ra kluyuran tok Aceh, ra ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh. Terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia mbek wong India mirip-mirip macam mbah-mbah India. Senengane delok film India jenenge ya padha. Kumar Takur, Vijay semua jenenge padha kabeh. Mulane kan ate takleti ulama Mekah. Pak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasik lah rapet. Wong Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah lho biasa katokan cekak. Terus tak kandhani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. Wah, berarti sanate merato aku do India. Malah ning Indonesia aku rapati fanatik aurat, mergo silsilah itu. Yen delok film India, akatane ning masjid. Wonge do jilbaban tapi wong ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo asal usule kira oleh protes susu. Wis pokoke nek darani buka aurat ya hukume haram. Lah kok ono? Ya ya ono haram ngono tok wis kira sabuk jero-jero. Jadi baru kayak wong luyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand dong luyur teng Tuban kata Sabai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkandi. Tiang Demak Bintoro dong luyur tok Boyolali tok Seragen tok Tingkir akhirnya ono Islam ning Yogya ning Solo. Ya orang soleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane terus gedeng biasa. Kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut bah sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ge? Wis kono tok. Paham ge sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita wong terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh sekitar raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak ning Indonesia wis aktivis masjid, terus ngringu jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin ja. Gak mungkin Mustafa selingkuh, segelem sapa? Wah, mesti ning New York lah tetep gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lo nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kalau kata sing kenal niku biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang baru kayak tiang-tiang kuwi. Teng kene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku nggih wong luyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya? Terus wis pokoke wong luyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siakah. Siakah iku kluyuran. Tapi mulai, ya jenenge kluyuran iku napa mulai. Kecuali ditakdir mboten mulai. Ya ono ditakdir mulai kados wali saka kan ditakdir mboten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja kok ora mulih ora barokah lek iku perkara. Jadi kudu ro ya termasuk alamate wong apik ku siyahafil ardi. Ya napa? Siyahafil ardi.
Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim tiyang Palestina. Diutus Allah mara Mekah. Ditindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku Rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin wa ridiza'in wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-zam. Mergo piye cekungan paling napa? Bawah. Allah gak duwe adat nggih mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-zam. Mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenane sepundi Gusti? Pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuk banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng rabwatil ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben roh sampean ngono. Ya roh keluyuran digoleki. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar mangken mriku. Lane zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang Jurhum. Terus lahir bangsa napa? Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng luyur akhirnya do keluyuran. Keluyuran tok ari Khailiyah ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjingno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoki. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi tapi iku gak ra Yahudi. Tak kok ambek Abu Sufyan apa wong Arab iku sunat. Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita jare nganggo napa? Kapak nggih. Sake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno mbek Abi Sufyan. Kula setuju banget dengan Imam Bukhari iki barokah piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap ben tambah iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Heraklius ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus tanya terus kan. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane itu orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni tetap kadang kumat paham nggih, perkarane penyakit terus. Apa jawabannya Heraklius? Yaitu pasti Nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sakjane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al harbu bainana sijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Heraklius meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, ya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus engko dekne terlalu pede. Nak kalah terus sawangannya ra diurusi pangeran.
Lho misale Nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madheman kendel dijamin menang, asline rawani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nah mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril itu ora melok, meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kendel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekane guri-guri ya ana ulama sing di pendapat ngono iku dadi. Pancen ya tenan. Tak ngenang alasane ulama iki ya masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh walah terus sambat muni mata Nasrullah terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril. Ya masuk akal njen ulama. Mbok bener ora pokoke pinter ngono ae ngomongke. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal. Ayo mat tak baturi kok usah wedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel ancen wani kapundhut demi Islam. Lah angko nek kocar kacir, suwanti hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa? Nasrullah iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi tentekan khilaf terus ndonga. Akhire Allah turun ngutus napa? Malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumditkum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa musawwimin. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak ya pancen yo nakalan misalnya mulai awal Jibril terus nganggo malaikat 3.000 ya. Salah-salah ku piro Mas? 3.000 ya. Wah ya berarti PD-ne krana Jibril. Rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono Bang. Terus Hiraku komentar ngene, ya Nabi yo kalah barang, tapi sumataku nulagu malakibah, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kabeh alamat kok Nabi Sufyan wong pinter, mau iman sik. Bareng Nabi nalokno Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan paman tapi bukan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi rusuh tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya yo nabi niat show, yen apa show kekuatan. Nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khosas, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoke Bani Khuzah semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gejlokan nambe Abbas. Masyaallah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin cara Jawa wailak, cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu metu wamu. Iku nubuwah iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Kaya aku lek dicucuk Mustafa cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nek kiai ini iku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diwolak-walik ngono misale. Mane kula ora tau gelem Salman Mustafa, repot. Kula sing kecelakaan iki Jawa Timur, Gus kok jarang salaman. Kesel lha piye. Mari diwolak-walik nek Jawa Timur mriki kok lumayan. Ya pancen beda daerah iki beda adat-adat teng Jawa Tengah ora wis ora usah. Adat teng mriko ngono urusan-urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan berarti bener Heraklius akhirnya Muhammad menang. Saiki njen menang tenan terus lagi iman. Dadi dhekne ngenteni alamat terakhir yaiku ngenteni. Padahal dhekne iku paham mulai nabi dadi nabi niku wawancara mbek napa Heraklius. Tapi imane ngenteni bener-bener nabi menang untung dhekne ra mati ning tengah-tengah. Paham ya? Dadi menang. Lah mergo ngipine Heraklius iku muni aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Heraklius raja. Dadi anggere ana wong menang dianggap raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene iku. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku Nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyok mereka ngerti sifate anake piyambak. Disebut apa alladzina
atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi Nabi mujma' alaih. Iku wong musuhe yo ngakoni nek dekne Nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Lah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni Nabi aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan aku dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi ora iman mergo hasad. Jika mana cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji, wah mau darani santri ini Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku dia ngaji lah, rata anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong terima kula, terima Gus, terima kiai, tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem iman, mau hasadam min intian. Jadi orang mungkin ahli kitab orang ngerti nak Muhammad Nabi Rasulullah Nabi juga mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhirnya Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian enggak iman mergo hasadam min intian. Berarti paham ya, terus kabeh nabi ini gua ono keluyurane, tapi kalau suwun jenengan keluyuran sing tertib. Misalnya yang mau Mekah Medina, ya, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Jadi dawe nabi lunga sing penting ula tusaddur rihal illa ila salasati masajid. Wong wani dedel duel wis adol-adol sapilah, tusaddu adol-adol lah nak demi 3 masjid, siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol adol-adol, tapi aja omah lho maksudnya ora omah. Jadi la tusaddur rihal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo masjid. Dan 3 itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya 3 itu nopo? Ya nopo Masjidil Haram, wa Masjidil Hadza wal Masjidil Aqsa. Mulane kula suwun lah, misale saniki haji angel nek sampean duwe dhuwit iki umroh. Wong umroh saniki murah. Pokoke aja sing murahan nggih sing ya sing di atas 17 juta. Nah sing 14 itu Jakarta tok lho desir kadang-kadang. Sak ngisore 14 rata-rata tok ngendi? Jakarta ya. Terus orang mula terus Bandung. Jadi semacam-macam. Umroh lemos Nabi personal di umat kowe. Lho jebule ana cah iki to. Jadi paham dan terus ngluyur iku penting. Mulane di antara wong apik disebut apa at-taibunal afidunal hamidunas saihun. Saihun niku napa sing tuwa kang napa ngluyur. Tapi ya wau siyahah sing akhire fayang juru sing iso napa mikir. Fayang juru maknane iso napa mikir. Mohon kula terusno nggih. Kadzabat qaumul lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum lutin sapa kaum lut al mursalin ing boro-boro wong sing diutus. Qala lakum akhum lutun ala tatakun inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa atiqun wa ma asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Niku sami. Zaman Nabi Lut wonten kelainan atatuna ana nekani sira kabeh alzukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh mak ing perkara kala kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa bukum pangeran sira kabeh bin aswajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh abalihna tegese napa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sementing ora zina, ora demenan, ki seneng normal. Nek senenge ora usah kecewa ki normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa normal. Mergo Nabi Lut itu nyalahno kaume kok aneh kena ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Yo luwih batas mutajawizuna tek sing liwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendo sira ya lutuhil
an ingkarika saking oleh ingkar sira alina ing atase kita la takunan yektine bakal ana sira menal mukhrajina setengah saya diusir min baldatina saking negara kita. Lut nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir kowe. Jenenge wong rasa kuwasa, wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. Qala dawuh sapa Nabi Lut inna li amalikum inni li amalikum. Qala Lutun ini sak temene ingsun li amalikum maring amal sira kabeh minal qalina setengah saya wong sing ora seneng, gedeng banget. Ilmu khidina tegese sing gedeng banget. Aku bosir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono to Nabi Lut. Aku ora raimu ya ora seneng. Bosir beneran wong raimu wis ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nak ngendikan ku ya jelas. Wah aku gedeng kowe. Lah sama aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cah wedok, dia ayu. Tapi kadang ana sing hasud mune elek. Gua gerderane elek mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Wah, repot. Mulane nek darani bodho, apa kowe ora luwe bodho? Misalnya kowe ana wong ngabari kowe, jenengan niku sing gedeng kathang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono lho, ben wong gak bulat teman-teman paham ya. Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora raimu seneng, masa aku betah tapi nang kene. Aku ya ora betah. Dadi seneng kok kowe nabi-nabi. Aku lho mari sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis kepen kula sampeyan aja anut kula. Nabi kanut sapa ora anut. Rabbi do pikiran ingsun. Naji kula aturi nyelamet panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya maluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azab. Dadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula slamet. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten dislametno. Semolane wong aja bayangno ideal Nabi Lut ku nabi donga keluargane slamet kabeh kecolongan bojone mboten napa slamet. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ra slamet. Mari nek donga pangeran iki wis donga tawadhu Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah bayangno ideal sanam kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Wis ora usah GR wae Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak. Nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kowe ya malah parah Islam. Suruh wong kok GR ngono. Fana jena mongko nyelamet ingsun ku ing Nabi Lut wa ala ulan keluarga Nabi Lut asma'in tapi ana illa ajuzan fil ghafirin kecuali bojone iki masyhur ya Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lan paman bakde kan rapati. Lah kowe dicoba awakmu dhewe. Parah meneh. Padahal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati baina jambek. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wong wedok mbojak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin iku kowe sik. Misale kono gelem lan akhire gelem apa? Kowe nganti kebodhon wong, mergo kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poine berlipat-lipat. Sing mari kebodhon to maem ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoke poine iku berlipat-lipat, akhire 10 juta kali 10 gitu. 100 juta. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni iku ndekne, jelas ndekne bodoni. Tapi kowe cara syariat dadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta iku mergo percaya apa mergo tomak 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomakem ta percayam? Tomak maksudnya akalmu rada janggal, ora pati kena kok. Ya tapi gara-gara tomakem nafsuem ya wes akhirnya namanya dikandung Kanjeng Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina jambi. Mulane Nabi nak ndonga naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kok ngeten nggih, Mustafa mbek kula niku nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng.
tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dia ini malah kowar-kowar. Aku rasa seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bariku ora anake gedhe bisa ndak ra nakal koyo bapake. Wis, kok ndi-ndi. Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga, a'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal. Nah sing paling populer gini ku na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Mulane kula suwun pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari basa, pokoke tak. Kula nek maca nggih namung pisan tok. Tak ijazahi pokoke donga iku waca pisan nek arek bolak-balik. Engko nek kepengin maca nek terus keling Gusti, kula nate maca niku kula yakin jenengan terus eling. Mulane mboten perlu kula napa baleni. Tak warai tak ijazahi dadi nak kowe bosen baleni carane ngono. Lho kula nate pidato teng Jepara ngoten kathah kiai sing nangis. Pertama ya do janggal, Gus Bae kok jarang ndonga. Kula niku jarang ndonga ora koyo sampean. Aku yang gerbar ndonga iku jek eling. Nak pangeranku jek eling. Dadi ra perlu tak elingno meneh. Lho tenan kula nu nyata, kula nate teng tawaf teng Ka'bah. Pertama dugi nu ndonga, bareng badhe tawaf jam 3 dalu, badhe tawaf badhe ndonga ora sida. Gusti lho, jenengan teseling kok kula baleni. Kok ngenyek maksudnya ora sida. Gara-gara kula nu kakean maca hikam, pancen kula mek kitab hikam nu setengah hafal. Madhab hikam pancen ngoten, innama yunabbahu man yajuzu alaihil ikhfal. Sing kena dielingno sing mungkin lali. Pangeran ra mungkin lali, kok men mbok elingno wae. Iku madhab hikam, teman aja anut. Pokoke kula nu cerita. Lah kula nu eling terus sampai kitab iku jek eling terus. Akibatnya buruk sekali ketika kula tawaf lu jarang ndonga. Anggere ndonga, lho Gusti jenengan atas semut. Balik meneh ngono terus akhirnya tawaf. Kesane kan sombong. Kula kadang diprotes, Bapak kok ora pernah doa. Udah kemarin, nah, udah kemarin. Lah iya kita warai. Misalnya kita donga sing angel-angel kan apalane masalah. Bah, ada masalah ingatan maksudnya gampang lali. Lah iku tak waris pisan-pisan lah. Sebagai saya donga naudzubillah min syururi anfusina min sayyiati. Lah nek sesuk ape ngeling-eling kok wis rodok lali, ijek eling. Gusti kula pun nate kok pas ngaji Gus Bah. Donga niku kula yakin jenengan teseling wis ngono tok. Iku jare hikam mergo sing pantes dielingno iku sing mungkin lali. Mane jare hikam aku iku jarang ndonga. Anggere ape ndonga eling nek Allah iku jek eling terus ra sida. Ndonga. Tapi makome wong ngoten-ngoten niku. Lah sampean ben roh maksudnya nak kula ngeten iki ana alasane. Sampeyan ora usah anut kula. Tapi anut sapa ya ora roh. Lah nek ndonga sing apalane gampang wae sing ora usah meresotak ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati timbang apal wae kon naudzubillahi min syururi anfusina min sayyiati amalina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa yudlil fala hadiyalah. Terus asyhadu alla ilaha illallah wa rasulullah terus sampai itu suwe-suwe iyakum wa muhdatsatil umur fa ila kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah bar saiki wa kullu dolalatin arwas malah makan korban astagfirullah. Mergo anggere wong dituduh napa bid'ah. Dadi eling-eling Nabi Nuh duwe masalah bojo. Lot anak, Nuh ku anak nggih. Lot bojo, Nabi Ibrahim abah, Nabi Muhammad anak kue diri sendiri. Itu parah meneh itu, parah meneh. Kok terus GR, kita tidak punya masalah. Oh Nabi ada masalah, kok GR kita tidak punya apa? Salah. Wong kok sombong kok nganti ngono. Fil ghabirin ing dalam sing wis kliwat-kliwat ail bakina sing kliwat kabeh ahlakna ha tegese yo ngrusak ingsun ha ing napa jenenge imro'ah. Imro'ah maknane bojo. Dados Nabi Lot akhirnya garwane nderek napa disiksa kabeh keluargane tak salametno kecuali napa garwane. Foto ngaten iki pokoke harus. Ane kula suwun piye-piye jenengan umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing cara lahir dari keluarga kita fasik ana kesempatan husnul khotimah. Mergo khusus umat Kanjeng Nabi niku dinteni tobaté asal urung klerak. Terus termasuk umat Nabi untuk fasilitas inna Allah ta'ala yaqbalu taubatal abdi malam yuhur. Jadi mohon alhamdulillah ini mau penak pun musuhnya berbeda keluarga nakal betul orang mati berarti jangan kesempatan tobat kok orang mati.
Belalan ape mati kejat-kejat mesti eling keluargane sing apik. Wis belalan wong ape mati wong takut mesti eling keluargane sing napa. Akhirnya yo nalken la ilaha illallah ya alhamdulillah. Sebelum akhirnya neraka suwi kan ya pancen tau dosa suwi. Kira usah melok paham ya. Janjiane ade mengke kepanggih teng swarga atau balik mengke kepanggih napa ning swarga. Mbok ketemu mbok ora sok sementek terus. Wa amtorna summa damarna mongko nuli ngrusak ingsun al akhirina sing liya kabeh. Maksudnya sing liyane Nabi Lut sak keluarga liyane bojone dirusak ahlakna gum sing rusak ingsun gum ing kabeh. Wa amtorna lan maringi udan ingsun alaihim matoron ing udan. Tapi udan temen iki hijaratan tegese udan watu sing min jumlatil hilak kang sebagian sangka cara pengrusakan. Fasa mung elek banget apa matorul mungdarin apa udane wong kang dikai peringatan matoruhum te udane kaum Nabi Lut. Elek banget udan kok ngono. Udan salju repot apa nek udan napa? Watu. Wis pol repot. Watune panas. Ana catetane pisan dadi ra iso napa? Ra iso ngelak wong musawwamatan di napa ana napa catetan. Dadi sedurunge ana bom pintar iku riyen pun pinter. Watune Nabi sinten? Bom pintar kan didata terus dikunci terus sesuai sasaran. Niku wis terbelakang riyen watu teng Nabi Lut wis musawwamatan wis napa ana tulisane. Dadi ana tulisane kan sasaran sapa ana datane umur sekian enggak detail musawwamah napa lha ini kok ana watu sing kesel bareng Abu Righal ana sing maca Abu Righal niku tiyang pasukane Abraha nggih pasukane napa watune ana tulisane Abu Righal jadi sebagian ayat tak nyebutkan musawwamatan nggih napa dikai napa tenger bareng pasukan Abraha itu sederenge masuk area tanah haram kan wis dihancurkan sampai napa? Teror napa? Ababil tarmihim bihijaratim. Abu Rughal wis kadung mlebu Ka'bah kawasan tanah haram. Ababil kan gak wani. Dadi Ababil si tugas iku kesel dhewe perkarane nak nyeblokno melanggar konstitusi bahwa tanah haram bebas watu napa? Siji. Nak ra diceblokno tugase kon jeblok. Dinteni akhirnya. Pak kancane wis do pensiun wis bar dene ngenteni. Dinteni nganti metu king tanah napa? Haram terus nembe diceblok. Ya sakake. Mulyane wis bar. Tugas. Artinya saiki ana bom pintar mergo iku sekunane kuno iku wis ana. Wis ana napa? Wis ana lah kembangane. Ngene ngaji ben pengalaman sampeyan. Aja keluyuran tok gak ngaji. Wa amtorna alaihim matara hijaratan tegese napa watu min jumlatil ihlak fasa amatna fi dzalika la ayah maka aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lawal azizur rahim.